Loh, Bu. Arep ngandi? Kedandan ayu. Bang, Pak, arep takok nyang teller. Duit 100 sampai 50.000 ke apa cek beredar? Kan delok to, Pak. Tasku iki isine iki minggur. Ya lho, Pak. 10.000-an, 5.000-an. Sing ijo lho renek, Pak. Podo Ibu, aku lho malah 2.000-an iki. Oke, 2.000-an kok. Oh, ora luwih akeh malah. A few moments later. Loh, Bu, kau wis bali? Dari mana yang Bang? Aline, Pak. Ning bank iku ijek beredar lho, Pak, 100-an karo 50.000. Neng yo iku mang nek awake iki arep gelem duit 100.000 apa 50.000. Iku syarate kon nggawa BPKB karo sertifikat tanah. Baru entuk 1.000 Bu, lah sertifikat karo BPKB kan wis sekolah. Lah terus piye? Pak, sampean iki nyambut gawe kerja kono lho, Pak. Wong kok kerjanane mengko mijet di HP, madang turu HP-an. Ayo, Pak. Pak nek wong wedok kaya ngono kuwi critane.